Mbak Sumiati Parira KHM. Mbak Sumiati, asistenmu kenapa tadi kok ketoknya marah muring? Apa mbok paidu? Ora. Ning jare enek sing ngarani Rohman gak bagus ngono terus nesu mau. Sing ngarani sapa? Mas Budi apa Mas Pri? Mbok. Mutung balik tenan malah. Bagus mana awakmu ki bagus masalah. Lah iya. Oh bagus sing nganti turah-turah kaya ngono darane ora bagus. Rohman iso nesu lho Mas. Tak kira-kira iso nesu ya. Mbak Sumiati, Jumbo Swasana, nggih rek ketinggal kadangan, monggo uluk salam rangkung biyen. Sing ngaturaken wilujeng dalu dumateng para rawuh sedaya, wilujeng pepanggihan KHM Gong Karangmojo. Gong Karangmojo wis gak cerdas saiki. Man. Gak apa-apa bagus. Olah mutung tenan kae engko piye. Lah mutung tenan. Kanggo mbuh tasih ati pangan ya mbuh malah iku. Masa Allah rek bobok ning kaya ngono kae engko piye? Malah koprol iki Mas ning petengan. Lah iya. Diganti Mas Wawan gak patok Rohmane. Ya. Derek mangko bagyo mengko ganti janipun Bapak Kemis Mbak Sumiati. Iya Mas. Ning ewoe lente gawe iki mundur. Mundur pripun? Ora sida Kemis. Jumah. Pak Kemis lente gawe Jumah. Ketoke laire dina Rebo Mas. Nggih, niki ngaten anggen kugati Bapak Kemis nika bincang-bincang kawar mantu Mbak Ayu Fatia Alfiani kali Mas Bagus Ali Ismail iki biyayine sing paling ganteng dhewe sak Boyolali. Bahagia ya Mas ya. Kita hanya bisa memuji, kita bisa berdoa muga-muga dadi keluarga sing ayem tentrem, dadi keluarga yang bahagia. Ini nikah yang awal dan nikah yang terakhir kapok pisan wae. Kaya MC-ne karo Karo penyanyine. Pokoke dadi bojo donya ya bojo akhirat, jodoh donya ya jodoh akhirat. Bekti kula katur Pak Lurah, Cik. Pak Riki. Nika aku kalebet abdi dalem Kraton Surakarta Hadingrat sanikipun Kanjeng. Kula nggih kalebet lan bagian pengaritan kula. Nggih, iki ngaten lelipur sak tawis nggih izin riyen tak lagi. Iki nah aku mau diwelikan sing omah. Rasa nganggo bawa lho Mas. Oh siap aku ki mbok iki langsung reyokan ya ora apa-apa ning Rohman wis renek ya ora sidol. Tah kae piye aku tek. Ternyata iki tamune nek kene iki ya akeh banget lho Mbak Sum. Oh nggih. Iya. Malah ra iso mirsani sliramu. Nah, nggih. Oh, Anggota-anggota Karang Taruna, Karang Tua. Nggih. Oh iya Mas. Nggih. Pripun iki ngatur langsung? napa? Yuk rasa bapak ta? Ora usah. Nggih, diparingi Wis wengi kok. kapilut mawon. Spesial kagem Mas Rohman, aja mutung oman. Kula mboten penak ya, Pak. Enggak. Nanti to cahe. Mbah. Ngedram, bocah ngedram iki. Biasane Rohman ki nek nesuno udo e. Gandeng iki wengi iki tenan, ora usah nganggo Aku kok bawa. samar gek Udah. ning petengan ngono terus udo. Kok Pak Kormatane malah ra rata. Ayo diatur ngono. Ayo, marai konsentrasi nek Rohman rene. Iya Mas kapilut. Sesarengan KHM Gong Karangmojo Mas Kacang punya seneng koyo BGS Audio Sound System iki Amarta video syuting Pak Lurah Galo. Timbangane kok kari nek. lah kok nek Rohman foto mutung koyo neh. Rohman Lamun weruh sliram batin iki anane tansah rengu
rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tadi sojen apa Roman kaya ora bisa nguncati saperansi tansah godho ati piye wong ayu nanging saged sajrone atiku gonku nandang tresno iki wis kinodra sadremo nglampahi yo gara-gara Rohman mlayu balik nganti bingung aget negaten tak kira ki enek apa. Estu kula geten lho Mas. Ndek mau semana kok ono lah ngapa to Man? Aku diarani gak bagus ngono kuwi iki. Lah sing arane kudu tanggung jawab. Ya mbuh. Ketoke prewangane molah malih to Mas Sakai. Kan malam Jumat iki mau. Lah yo wong barang lagi-lagi. Nek mau ki ning petengan to Mas, nuwun sewu tak kira wong golek sampah, lah bareng metu kok widodari Rohman. Sumpingan kembang bareng. Oh lah yo wah bareng metu ayune ning tibake Rohman. Tak kira lelembut apa. Wis pokoke bahagia selalu ya Man ya. Wis maaf nek aku nek salah-salah kata. Aku kok getun sumpah aku Mas. Oh la sawah sepangan dot datan hatiku wis mugi katur janipun para tamu ngaturaken wilujeng dalu wilujeng ganti nikmating raos Nabi Hamir Sani midhangetaken swanipun KHM Musik sane apa Mbak Sung BGS dan Mister BGS jilid loro sotenge Amarta Mas Rose nggone Pak Lurah jenenganipun zaman perjuangan jor kelingan anak lanang biyen tak openi ing saiki ana ngendi
ki sering iso bersilat to. Ya Iya. sekiranya aku ki Rapal. dadi wirang ya lu mundur teratur ya. Iya, gak apa-apa Mas. Ora aku ki gumun karo Pak Lurah iki. Pripun? Tenaga iki lho klek iki lho. Mas aku diopeni awet di jaman biyen ki ijek gak dipecat-pecat ya. Kesinambungan antara Ketoke leh bos. nyuting ki ketoke apik no. Iya, Tris. Iya apik ngene. Heeh. Amarta pokoknya selalu di hati yo. Lah karepmu kon ganti-ganti wong ngono to? Gak trimo. Ya ora masalah gak terima niku awit Lah, jen aku ora ketemu pirang tahun wae jek tukang nyuting. Yo ben kok sing penting. Ning pokoke Yang hidup penting mati sehat ya, Mas. karo Amarta pokoke. Ora gelem liya kok mau alate ki ning bayaran kono ya. Walaupun beda merke. Yang mersah loro ki cap apa to cah loro? Ya numpat serangkai ketoke Mas. Wis ditali iki. Iki ngono. Pripun? Jenenge Pak Lurah ya bar niki mengki jenengan dandono swanten ngoten mawon. Nggih. Timbangane mungkin ndak kedangon ke Salah. wengen. Setelah kepancel Ora kepancak. wong joget ya Mas. Ayo ndak ditutup. Sakar bisa kenang bisa jadi orang Pesinden ayu, suarane merdu. Aku lagi watuk pilek. Tur ya ora kemayu. Sopo neh nek ra Sumiati Parera. Rohman. Nggih matur suwun Mbak Sumiati.